Nah, kena gitu kuyah jadi. Kuyah yang duwe aku Entuk ora apa? kudu mis. Iya, oke. Sebatas hamba suwun. Sitok apa mawar? Iya, nguncalne mawar. Bah, Jan. Ilmu piro no? Levelku 14, Jan. Level ora kena iku jaminan level lo. Kok ndadakno ngelokne kuwi. Wong kowe lho mlebu nirem kuwi mek mawar siji bar ngalih, absen lho ora. Daripada gue lek kene iki ngemis kok kudu spender kok kon gedene level iki. Ya kowe lek Timbangan gedene pengen level ora mending gedene celah. Jangkrik. lho kok antene paino iki. Keno, Piye? kulo Mbak Widi ora kuat kalih nggon ket mang yo ning gone ning kono ae. Bisa tastis ae. Cah kuwi mendeme kuat lho Widi ngawur. Kuwi lek nggur AM 4 ae digaglak kowe ora bakal mendem cah kuwi. Ayo dielengke kan, ayo dielengke. Makanya aku biasanya ngono kuwi bareng ngombe ngono kuwi ya. Mu enak ke anu makanya. Ini sing ra ndek bojo piye? Ya sembung aku kanggo apa ngono. Senam jari to kok bingung men. Aku isone top-top nah. Iki level top-top ya wis karepmu. Yo. Mbak Widi. Walengku blangrah ngono kok dilebar lho ngono kuwi ya kok. Diwehke wong-wong ya ene sing gelem ngono kuwi kae. Lah dilebar mung bajir. Ora ndek bojo senam Pindah. jari ah. Pindah kene Mas kowe lek di roasting paino pindah rene paino kurang bersyukur kok kowe. Endi lho wonge? Gagal dadi CEO ki level selawe yo kan. Yo mawar sitok yo ora yo kan. Cah, Dono no. pempes anakku entek lho cah. Iki bingung arep tuku pempes bingung lah aku cah tenan. Pendonasi cah separing-paring saiklase mawon. Danane tak tulisin ning kene ya. Jare wae jare lek kesel leren dhewe jare diagrek. Aja percaya lambene paino. Sapa weruh nguncalne lele sitok Oh, ya kan? coba. Sitok-sitok kan loro wisan. Ayo PKB aku sapa sing menang ning anu? Apa kungkuman ning kedung? Ora telas di roasting wong lanang ya karepmu. Sebatas hamba wis entek to koinmu. Walah mesakne lele. Kok dadakno ngono wong kowe nek mlebu ning rume wonge nyawer ya ora. Enggak ora ketak mawar nyawe. Ya tenan to. Sebatas hamba siji neh. Kalau gambar apa TikTok lho kan sitok to sak koin to kayak anu. ITU. Wah, iki baru gagal dari CEO iki baru ada topine masuk iki. Anak kolimo wedi aku kena tuku pempes iki. Kowe lek mung kere aja nemen-nemen to. Keno. Sampai nopo sing wis beser kok kanggo pempes. Wah, anakku lho. Aku udah anak cilik to pempes wis entek. Ngono lho. Susu ya kaya ngejok. Bojone sedih. Bojone sedina mek 15.000 lho, Cuk. Bayangno. Cangkemmu lho bojoku lho. Tapi- Acek kuwi timbang bojoku ora tak blonjo iki pirang-pirang sasi iki wis repot eneng iki. Aduh. Tapi omahe dhek magreng-magreng mobile loro. Mobil garasi ini tak kalau cok mobil ora enek garasi ini duwe aku mobil urung duwe.
Ya Kan wes biasanya Jamini mobil to sih. nono. Aku garasi ini duwe mobil urungan nang. Donasi cah, donasi cah. Gue tuku mobil yo. Aku Kok pamit. donasi mawar siji mbok seneni Oke, lho. matur suwun sebatas hamba. Aku pamit. Oh. Iki ngono lek barang pula absene nyura lho iki. Jadi nguncalne gambar TikTok apa atau ngomong kau ini jadi entek lah gatel. Nek bar nguncale lele ngono sambar entek wajar. Lepele kon mateni Papat no. lho. Isin. Lepele kon mateni. Lepele kon mateni aku isin dhewe. CEO matur suwun. Lah kalau koyo gagal dari CEO ki wajar sing guane topi yo kan. Nek gambar TikTok papat lho ngomong koin ku entek jare Pak No. Carane mateni wi panah terus dipateni nek anu wi patenan. Isin tinggal raup mari jare. Wis iso mateni level gak no? Ora iso ngomong kalau perlu gua situ pateni to ngawur nangnya didol. Iso ya pateni yang dipetke. Iso. Dolanan TikTok pirang tahun ora iso. Diumpetke. Ora iso. Aku isone konten. Sebatas hamba ning kene. Ngoki aku sepur ya Allah terima kasih. Panik. Kepindah rene kabeh ya. Panik. Aku oleh sepur panik. Catek Mergo ini nak dukune, mergo ini nak dukune anu kalah ngalih rene kabeh kok ini. Sebatas hamba terima kasih TU-nya. Alas ra mungkin jengking TU. Gagal jadi. Ana sing ngekek TU aku. Kungkum aku nang peceren saiki bengi iki ra urus. Siji iki biar rene wae iki tenan. Makasih. Aku ora njaluk DWI. Kok gede. Mas masih paham kereta. Iya. Sing kalah ambek wong debane sih kane. Sing kalah ambek wong debane. Ngono kuwi sing wede ya kowe wit ra aku ra wit. Mulane aja mbok roasting. Iki aku naik kereta weh nyapo. TikTok sitok. Astagfirullah. Tak mau lah kuwi. Tak wis lolo peceren aku bengi iki. Sitok. Cuk, aku oleh sepur, cuk. Bener lah. Aku oleh sepur wis sekot jam dibalui botol ya. Mau. Sebatas hamba delok rokokanku ku lho. Rokok keras 15.000 lho, tak tuku surya ora kelakon lho aku. Jarno, sing roh lepe Pak Eno ket mau dhek pamer dhuwit Jarno cah sing roh wis YTTA. Alang guyu. Ora wis Kasih paham, Bos. Masalah lapket mau gak ngombene ora $3 to. Picok. Bersyukur semua itu dari yang terkecil nanti menjadi terbesar. Munamu cilik kamu gede wit. Aku terus nguyuh nono. Sing nguyuh sik. Matane. Kita ope kambe aku tinggal nguyuh tau lho Aku saiki. bersyukur. Picok. Terus saya kabur. Long kau tinggal nguyuh lho. Asu iki dano. Iki gawa ning HP-ne gawan ngono kuwi.